Dadi lek ndek Jawa enggak barang fiksi nyoto. Lek ngomongno gendruwo kabeh wong ya tau nemoni gendruwo. Tapi lek ngomong setan, sapa sing tau ketemu setan? Mek cerita diceritani kan karo. Apa maneh malaikat, apa maneh jin, ngono lho. Lek kene nyoto, ngono lho. Sing diceritakno leluhur nyoto. Barang alus apa gendruwo ya akeh wong tau ketemu dinten gendruwo. Oh wewe gombel ya tahu. Apa maneh ketemu Gustine. Lah iku kudu tingkat tinggi ngono. Ya iku mang lho. Sugeng siang, rahayu, rahayu, rahayu. Rahayu. Hari ini, siang ini kita bahas masalah ilmu kasepuan. Ilmu yang jarang kita temui dan jarang diajarkan di masyarakat umum. Apalagi pelajaran di sekolah. Kita tidak pernah apa itu ilmu kasepuan. Mungkin hari ini kita bahas dengan Mbak Jumadi di channel Tutur Pitutur. Mbak Jumadi yang berasal dari Karangpandan, Pakai Saji, Kabupaten Malang. Sugeng siang Mbak Jum. Siang, nggih monggo. Niku mau Mbak Jum masalah ilmu kasepuan sing jarang diwenehno ing pelajaran umum Mbak Jum. Tapi tetep ono ning masyarakat Mbak Jum. Mulai saiki ya tetep ono, insyaallah masih ada sampai sekarang anak putu masih mempelajarinya. Kalau istilahnya sekarang itu memayu hayuning bawono ya Jum. Nah niku ya penjelasannya ya Pak Jum. Gini ya, sebenarnya katur rahayu dumateng para pemirsa. Ciri khas leluhur kita, sesepuh kita, para tokoh sesepuh itu kalau memberi ilmu ibarat duwe pakem. Iya. Atau duwe prinsip. Istilahnya ngene lek wong biyen. Medhar ilmu iku ibarate sewur goleki gentong. Ngono lho. Sewur goleki gentong. Jadi sebuah murid itu harus mencari guru, bukan guru mencari murid. Kalau sekarang kan di media pendidikan atau di lembaga atau di paguyuban yayasan itu kan guru cari murid. Kalau orang dulu istilahnya padepokan, kawero, resi, pendeta itu Iya. Murid goleki guru. Diibaratno sewur goleki gentong. Lek gak ono sewur, masih gak ndek murid gak masalah. Gak butuh murid akeh lek wong biyen. Siji tapi mumpuni, ngono lho. Tapi iso nguasai jagat, ngono lho. Iso mengkoni jagat. Iya. Makane sampai dikei ilmu pamengkan jagat kan ngono. Artinya apa? Ilmu sepuh, ilmu tuwek itu biasanya diwedhar ge sangune urip mulai tengan, madya iki arek enom sampai tuwek. Supaya apa? Sampurna, ngono lho, sampurna. Mangane sangkan paraning dumadi, ngono lho. Iya, iya. Jadi dari mana asal usul, kemana kita pulang, ngono lho. Jadi lakune barang selama diurip barang ya iku digoleki. Oh iya, tatanannya ke laku. Mangane ana unen-unene patiku aja sele bumi, bumi pinangkaku ngono. Dadi bumi ku asal usule ngono lho. Patiku aja lek banyu, banyu panuripanku. Banyu itu untuk kehidupan memang. Kan sumber urip iki kan banyu ngono lho. Jadi salah satu media alam itu termasuk ya ini penghayatan alam itu loh. Mangane ana ayu mahayune bawono, ayu mahayuning bawono ini adalah ini menghormati jagat alam raya. Iya. Kita dari alam kembali ke alam.
Makanya aku omong mau asale banyu, ya patiku aja sele banyu, banyu panguripanku. Patiku aja sele angin, angin taline nyawaku. Lah, disinilah asal usul itu dikembalikan lagi kalau mau pulang ke sananya gitu loh. Diasalno ngono lho. Supaya apa gak gandoli. Lah besok sing ngadep sing kuwasa sapa ngono lho. Dadi gak kegondelan duniawi ngono lho. Dadi sing duwe donya brana, duwe bojo ayo ya ditinggal. Mangane lek wong biyen diarani muksa. Ngono lho. Nang alas nang guwa ndek kono topo ditinggalno duniawi. Wis saiki gak mati donyane sik diboti bojone ayu eman karepe urip abadi ya angel. Makane wirite lek di Jawa ngono lho. Iya iya. Nek Jawa iku wirite ya urip ya langgeng. Dadi urip iku iso hidup sehat ya ta. Sehat walafiat lah, sehat rohani jasmani abadi iku langgeng lek iso iku menungso kan kaya Gusti ya karepe. Urip tanpa batas. Ngono lho, mangane ditiru oleh Rahwana ngono lho. Ilmune petung serut, petung bekutut. Lah, Apa artine? petung serut iku lek wit serut sing dibonsai kan Iya, oke rine. termasuk gak ono rine. Oh, anak ya. Wit serut iku kan mangane dibonsai kan umure dawa. Heeh. Kuat ngono lho. Serut. Lah, bekutut. Kutut iku lek wonge umur 100, ya ta, kutute ku wis manjing manunggal. Kuat umur 100. Padahal kutut itu paling akeh 5 tahun 10 tahun lah. Itu bisa sampai umur 100 tahun. Iya iya padha sing duwe. Padha sing mbek ngingu wis manunggal. Makane diarani ilmune petung serut, petung bekutut abadi. Bila mati urip maneh, ngono lho. Iku ya apa ya lakune iku ya apa? Ya ini harus laku ya duwe ilmu sastra jendra pangurwating biyu iku. Dadi kaweruh ngawruhi sangkan paran ngono lho. Asal usule teko ndi dihormati, dipuja, dipuji. Terus kesehariane kembali ke ya etika estetika itu Ya, laku budi keserasian, pakerti iya. Keserasian alam jagat ali jagat agung. Lah jagat alite iku disesuaikno ambek jagat alam padha dipethukno ngono lho. Iku ya di ngajekno rek, enggak syukur diomong. Dadi ngaji kawruh iku kiyaine ya. Ya itu mang lho temune ilmu kanthi laku kan ndek kono, dilakoni enggak diomong tok. Lah ini kan sekedar wacana bagaimana sebuah pengetahuan tinggalane leluhur ya apa carane lestari. Iya ya. Kita tuh barometernya leluhur, bukan ndek negara liya. Lek leluhur kita umure rata-rata 100 munggah. Jenate buyutku mbakku kan 130. Nah ya, wong biyen lho sakti-sakti. Lho sakti. Umur diperpanjang iso, nyamprah maneh njaluk iso. Lah padahal teknologi gak ono ya. Gusti Allah iku welas asih kok. Tapi kok wong biyen sakti-sakti dibom ya ora apa-apa, ditombak laka-laka. Lah, dibedil mingkri. Lah ya iku. Ketemu rondo dodo. Enggak, artinya begini. Iya iya. Sebuah kelebihan alam yang diciptakan Gusti itu dipuja, dihormati, dilestarikan. Makanya kesatuan dengan alam itu dinamakan manunggale kawula lan Gusti, dinamakan menyatunya jagat cilik mbek jagat gede. Jagat cilik itu di badan wadak awake dhewe sak jeroane, iya ta? Ndek gedene alam sekitar iku. Ngono lho, dadi gak ado. Mangkane kuncine ndek apa ngono lho, ndek apa Gusti Allah ndek ati ngono lho. Iya ati. Mangkane kabeh makhluk sing urip iku ana atine ngono lho. Conto iya ta. Kayu sing kuat tuwek mesti ana atine. Gale kan ati lho. Ana atine masih kayu. Lek wong nakal iku wong gak duwe ati. Gak duwe ati. Makane ana tembung didobeli ati-ati supaya cek slamet ngono lho. Ora lepas tembung eling, dieling-eling cek slamet, diati-ati cek slamet kan ngono. Dadi sebetulnya sesepuhe awake dhewe iku duwe pangerten tingkat tinggi.
Iya ya. Makanya aku ngomong balik lagi, harus menguasai lek wis laku ngono, mesti secara otomatis menguasai kecerdasan intelektual. Jadi tanpa berpikir wis ono sing nonton. Ngono lho. Secara alam pikir feeling itu cerdas, peka terhadap sesuatu. Secara naluri kecerdasan spiritual. Jadi di barang sing gak ketok istilah alam-alam bawah sadar atau apa lek ngarani barang-barang sing kasat mata itu bisa kelihatan dan bisa diajak komunikasi walaupun berbentuk barang mati tapi hidup. Ngono lho. Seperti kayu itu tadi. Itu lho. Lah, iku kemanjingan petang unsur ngono lho. Petang unsur jadi jenenge Sukma Purba ya ta sing manjing ana etan Iya. Sukma Wasesa sing ana kidul ya ta Sukma Langgeng sing ana kulon Sukma Luhur sing ana lor. Lah di antara sukma-sukma itu sudah ada ikatan di dalam manunggalnya dengan diri kita. Di alamnya ada, di diri kita ada. Makanya di pewayangan diwujudno. Sing mengkoni jagat wetan iku putih rupane Ya. dewane dewa Bathara Guru atau Ya. Jati Murti ya. Ya. Sing mengkoni jagat kidul ya ta mengkoni jagat kidul ya ta iku dewane Dewa Brahma ngono lho manjinge ndek amarah ngono lho ndek kaneson ndek emosional Ya, terus sing manjinge ndek jagat kulon Dewa Asmara, Dewa Kamajaya, manjinge ndek kamulyaan, ndek seneng, ndek cinta, ngono lho. Mangane lambange kuning, kuning iku kesenengan, ngono lho. Sing manjinge ndek jagat lor iku ireng ya ta. Dewane iku Dewa Wisnu, termasuk sing netes nang Krishna. Rupane ireng, manjinge ndek kasantosan, ngono lho. Lah di alam itu yang ada ikatannya dengan diri kita lewes manunggal kan gak ono barang angel mangane siji ya. mangane tan kena dikaya ngopo ngono lho Iya iya iya. gak ono barang angel tan kena dikaya ngopo diarani tebih tanpa wangkitan cedak tanpa sekolah jauh tanpa batas dekat tak dapat disentuh sanepane kan ngono Nah, iku saiki malah dipelajari wong luar negeri ya, Jum. lho iya Kesaktiane kok iso ya wong Indo wong Jawa iki kok sakti-sakti terus ngono ilmu titen barang lho, Jum. oh iya gini Nah, ilmu titen iki dipelajari. makanya budaya kita tuh sudah diramal Maju oleh, ya, sebenarnya maju. Iya, diramal oleh Sabda Palon, oleh Jayabaya. Besok ramene zaman wong Jawa ilang Jawane. Ya ta. Cina londo karek sak judu, ngono lho. Lah wong Jawa ilang Jawane saiki wong Jawa wis nggak jeneng Arab. Nggak jeneng Eropa. Jenenge Muhammad. Terus gak ono Jenenge Yasin. jeneng Jawa ora ono ilang. Malah Menurut Cina penelitian ya. nggak jeneng Jawa saiki. Memang menurut penelitian jeneng Jawa itu sudah hampir musnah. betul. Gak ada Lah, ada. bahkan ya toh, bahkan orang luar yang di sini nggak jeneng Jawa. Sinau Jawa, gak salah. Makanya sampai sekarang yang namanya ilmu kebudayaan sastra mencapai kita ke dokter profesor sekolah nang Londo. Wong kitab-kitab ilmu ndek Londo. Digawa kabeh. Londo kabeh. Gak salah, bisa di wong semuanya ku iso dimatrekno to, ngono lho. Bisa dijual beli. Ya sekolah bayar awake dhewe padahal iku tinggalane leluhur dhewe. Nah, ya iku. Nyalano sapa? Ya salah dhewe. Lho lah iya. Ben kok ora anu ae ngono. Makanya kita nih yang masih sadar bahwa kita nih anak turune leluhur Iya. sing sugih pangerten sugih ilmu ojo sampai dilepas ayo diuri-uri ya tinggalane luhur supaya lestari lan budaya artinya Iya. membudaya iki kan wis duweni kabeh wis masyarakatnya istilahnya membudaya wong bab-bab ngene iki tukone nggak larang ngono lek sekolah kan larang lek wong kuno biyen mek ijole apa petreh metri awake dhewe mosok Lah, iya. eman ngono lho Petri PT Engko, Lah, iya. beras-beras, rasa fitrah ngono megawa klopo, nah dipangan bumbu. dhewe
supaya apa? Mewujudkan kebersamaan, kemanunggalan, dan ini lek wong slametane apa? Ya cek selamat Di samping wek selamat, berbagi rezeki kepada tetangga Iya. dan pihak lain. Wis rupa mangan dadi kan wis enak. Wis mangan apa? Berkat, mangan enggung, sik kadang-kadang ketiban sangu lho. Lah wis bersyukur ah. Ngono. Iya. Mangane budayane awake iki anu leluhur dhewe gak ado teko selamatan. Diluk selamatan. Petren ya bayi lahir meteng 3 wulan ya dipetri. 7 wulan dipetri, babaran dipetri. Oleh sepasar dipetri, selapan dipetri, ya ta tedak Iya. siti sedih tren Petri. sampai kematian kelahiran ya ta Dipetri terus. petri ya ta. Gak ada teko selamatan, butuhe sek selamat ya ta. Selamat saiki ya selamat besok. Ngono lho. Iya, terus balik besok ya selamat. Dalane ya padang, mangane istilah lek wong mati kan jembaro kubure padang dalane kan ngono. Iku sanepan ngono. Tapi kalau aku ro ya dikae ublek bareng ya, Cum. Wong mati. Iku lak pasang kiri. Lah ya iku lah kok dhewe ublek kok bisa kok lampu neone padang aku. Lah ya iku kan perlambang lah. Perlambang. Lah ya aku ono wong mati dikei lampu oblek, ngono-ngono. Compling nek pojoke. Iya, tak takoni. Lah terus apa kok ke lampu oblek cek padang, lho gak bisa lampu neon ae padang aku ngono. Terus para ngono sikile mau dikei apa banyuya, Heeh. cek ana semut pancen ono kan. Pojok-pojoke sing ge turu kan dikei jet. Iya cek anu semut. Kamu Ya itu kan kewan-kewan. adat budaya. Tapi wis generasi nakal-nakal arek ya. Iya. Ya saiki termasuk kental ya arek saiki. Lah arek biyen nak zamane cilikane kene ana wong mati ndelik mlebu tongan. Arek saiki golek dhuwit. Ya wis Yes beda beda adat budayane. Ya mudah-mudahan masih ada tinggalan tingkat kesadaran Nah ya untuk sing mentu menggali dan melestarikan iku mah. Nah ya Tinggalan ilmu sepuh kate iku sapa lho. maneh. Nah ya masalah ilmu sepuh iku mah lho. Jadi kembali ke kasepuhan Iya. tadi, diberi ilmu pengetahuan untuk sangkan panen dumati, besok ya selamat saiki, selamat besok, supaya gak nyasar. Makane ana sukma. Nah, sukma iku ana 4 perkara 5 perkara, ya ta. Sukma manitis, Iya. ya ta. Sukma manasab, sukma manusub, ambek sukma manunggal utawa sukma Nah langit. itu jelas apa itu? Lek sukma manitis iku nang bayi utawa nang arek cilik. Oh, iki titisane mbae. Ya. Aja kliru dianggap setan ae wong-wong. Wong setan yo gak ero. Sampai saiki lho sing ngomong-ngomong setan, belum bisa membuktikan setan. Itu hanya mitos, ngono lho. Iya. Mitos, fiksi, ngono lho. Lalu lur kita nyoto, iki titisane mbae. Kadang-kadang arek cilik kaya wong tuwek nang iso tuwek. Iku titisane mbae. Berarti leluhur reinkarnasi kepingin ketemu anak turune mareh. Terus Marono manusub. iya Iya manusia. ta. Manusub iku ke kewan. Hmm. Ana kewan kate dibeleh nangis, setia nang wong, kaya wong akhirnya ngabdi. Tapi lek tepak apes pengane nyeksa wong, mlebu nang sapi pecuti me wong. Lho, iya ta, mlebu Iya, nang iya. kirik diantemi lho. Heeh, terus Terus manasab nang kayu watu medeni wong. Iku sing sukma-sukma nyasar. iya. Sakjane asline lek ero temenan, ero gaib, kok ketok iku kan njuk tolong, njuk disempurnakno. Kan kesiksa. Heeh, mulai mati Zamane ini harus mati sempurna bunuh ya. diri belum sempurna. Lah itu kewajibane sing urip-urip ndek kawruh tingkat tinggi ku nyempurnakno. Terus Lek sing enggak duwe kawruh ya Ya, keweden. melayu Jare di- deni medi ku padahal sukma. terus sing Lek gimana? manunggal wis ketrima ndek Oh, kono. iku Gak sing- balik iku sing- nang donya. Iku siji meneh tingkatan sing wis bener-bener Wis mengerti. dhuwur dalan bener ya iku mah enggak nyasar iku. Wis ngerti mau. dalane ya. Dadi lek ndek Jawa enggak barang fiksi nyata. Heeh. Lek ngomongno gendruwo kabeh wong ya tau nemoni gendruwo. Tapi lek ngomong setan, sapa sing tahu ketemu setan? Mek cerita diceritani kan karo. Iya, Apa iya. maneh malaikat, apa maneh jin, ngono lho. Iya, Lek iya. kene nyata, ngono lho. Sing diceritakno leluhur nyata.
Barang halus ya apa gendruwo ya akeh wong tau ketemu dinjane gendruwo. Oh wewe gombel ya tau. Apa maneh ketemu Gustine. Lah iku kudu tingkat tinggi ngono. Ya iku mang lho sinau ya ta. Tinggalane leluhur sing iso dadi manunggale dalane sampurnane urip sampurnane pati. Ngono lho. Terus apa ana unen-unen Pak Jum masalah kaya iku mau? Unen-unen Pak Jum. Biasanya apa bentuk pujian, bentuk kaya kidung, bentuk langgam ngono ana enggak ya? Biasa iku ndek tembang-tembang Nek tembang. wayang utawa apa iku Kidung, mocopat mocopat, gitu. Iku ana ngono lho. Lah iku biasa dunekno lek sore-sore termasuk Sing iku lho lingsir tolak wengi. balak ya Ah. lingsir wengi tolak balak sing ana kidung rumeksa ing wengi iki Iya. dadu ayu luputa ing lelara. Nah, Itu kayak donga ngono ya, lho, itu. donga. Yen setan datang purun. Nah, kayak ngono iku lho. Iku kan biasanya ditembangno wong tuwek-tuwek lek surup iku momong putune sing Iya. tak pore, gendong putune surup-surup ngono to. Ngono iku lho. Iku tembange anu mocopat kayak ngono Cepat lho. ya. Kidung akeh ngono lho. Mek saking apa ya, kabeh mau iku wong-wong gak telaten ngapalno itu. Kadang-kadang sok lali, wis Nah, apal wis suwe kalah ketika mbek lali. sinetron Pak Jum. Iya. Lah wayahe kowe ngapalno canggih. surup nonton sinetron. Sinetrone kan didere wis wayahe dina surup-surup niku. Moro ngono anake nangis karo bingung. Ditinggali anu apa jagongan wong loro nonton TV. Wis beda meneng generasi, tapi ya semoga aja lah arek-arek tetep nguri-nguri budayane leluhur ya Jum ya. Iya, ya kita sebagai generasi penerus ya ta. Gak bosen-bosene menggali dan melestarikan budaya peninggalan leluhur yang sudah ada supaya apa? Sopo maneh lek gak anak putune ngono lho. Nah, pesennya apa sampeyan Jum arek-arek Ya nom- ini ayo bagi generasi muda sekarang Ojo lali. ojo lali ya ta, menggali, melestarikan dan membudayakan peninggalan leluhur. Kate sapa maneh. Padahal secara tidak sadar atau disadari atau tidak kita wis menikmati. Lho kok iso? Lah omah sing kok gawe tinggalane sapa arek-arek saiki rata-rata lho. Gak iso nggih omah, sik tinggalane wong tuane, tinggalane bae. Tinggal itu. Lho iku yakin aku. Iya iya. Rata-rata mek dandani tok mari dipecah, dibagi kan dandani. Duduk tuku dhewe. Ya ono sing tuku dhewe sing tapi sebagian besar mayoritas Warisan. tinggalan leluhur wis ora mokal ngono lho. Lah ayo leluhur ini dihormati. Iya iya iya. Ora ado-ado leluhure sing cedhek mangkane iso sampurna uripe golek ana leluhur sampai terap iku baru engko nemokno kasampurnaan. Oh iya iya. Sapi itu berarti mulai mbah, Heeh, terus buyut, mbah boyot cangga, tangga wareng, pokoknya uda-uda. teko anak Heeh. mbah anak bapak mbah boyot cangga wareng udah-udah. udah gitu Nah, itu teko ya. kono iku Jadi ditelusuri leluhur dhewe Jum. iya lah saiki leluhure wong liya wapal leluhure dhewe gak ono sing ro sing tingkat buyut iku lah wis ora ro makome buyut ora tau dikirim Iya iya. padahal iku sing tinggali tegalan omah sing tinggani saiki lho Nah ya. ditinggal dak ya apa sakno Iya, malah yaro nang rono-rono lah lapo leluhure dhewe baru sing nyoba Kita akhiri Mbak Jum ya, suwun, matur suwun. Informasi ini tutur-pitutur ini semoga aja berguna bagi anak-anak sekarang dan masa depan kita. Semoga anak-anak itu bisa dan sesuai dengan keinginannya para leluhur kita ya Mbak Jum. nggih Terima rahayu kasih, rahayu rahayu, Kok bilih rahayu, wonten rahayu. pikiranipun nyuwun pangapunten katur rahayu